Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku di channel YouTube Keluarga Mas Kepul. Malam pemirsa, iki mumpung Mas Anton nang omah, pengen nek sore iki ben gak buntu soal iki ya celmono gak berdekatan karo tangga iki rada jenuh mumpung ambek Mas Anton pengen metu lah. Mbok nanti tujuane apa ya engko ditonton ya pemirsa ya. Ingin tadi Mas Anton mandi sik, oke? Oh, jalan-jalan sore. Ambek Mas Santo kan iso nyonting pemirsa. Lahir batin. Mbak, lahir batin. Iya. Pinara, nanti jajan. Amin kiri di tengah no. Oh, ya alamin. Iya. Terus ke belok kanan. Oh, nggih. Iya, Pak De tak teloke dan dulu nyampe jajan. Oh, bisa. Alah. Mbak Puci nang Cianjur nggih, Mbak? Mbak Puci nang Cianjur. Budal Ndek apa statusnya ndek iki apa ndek apa nggih? Iki pemirsa dolan nang Mbak Sri. Iki layangan glithuk. Lah aku sing kurang tak dolani Mbak Sri. Mbak Sri Pak anake Mbah Kemi. Ayo gak pareng. Iki pemirsa. Jalan Jopo. Kan soi enggak salah di Kene nganu. Aku tahu rene pemirsa. Tahu tak jak rene, cuma pas kuwi seneng omah Vera koyoke. Ayo, Wan. Gak mewek. Suaranya anak-anak juga jalan. Oh, ramene. Ya, Teh, bal-balan masih ya? Mas do bal-balan. Mas. Cucu seneng ndelok cah bal-balan. Ya, perumahannya padat pemirsa. Nanggonku kan gak rame. Jadu bal-balan. Ana bako pentol, bako somai. Sama HP-nya tinggal Jojo. Nih kita lanjut pulang. Soalnya ora kepetok Mbak Sri. Kene sing 6 pemirsa niku sing tuwa. Ono wong ewo, guys. Kembang telang. Kene nunggu kembang telang. Oh, ono karo putih. Iya, negeri Mbak Sri anu dek ya, anteng-anteng.
lanjut pemirsa soalnya mang tinggo dek Jojo HP nih. Oh gimana kan lewat kene ya? Gak. Ki lewat kene iki jembatan oh gak ding. Joho. Joho ki ambo yo jebule. Aku kan nenggone Mbak Sis padahal harus bolak-balik kadang saya kejablasan kok. Ini gudang apa sih? Gedung bank sampah. Oh. Jo ono bank sampahe. Bang Telang. Pas jalan santai mbiyen iku pemirsa. Khusus lahan kanggo apa? Aduh, gua kembang telang. Ayo, warji pemirsa. Sing tonggoku ki sing rada iku apa ibaratnya dhek gangguan mental lah cara monone ya wis ditambahno pemirsa tapi ya wis keluargane nek gak ono yo digoleki ngono. Lah piye? Wis berusaha ya wis ngono sakno. Si ben gak suntuk. Ben delok pemandangane apik wis. Ini ya pada usah tandur. Enak ini sampai Mas Santo aku bisa nyoting perjalanannya. Kita Mas kampul buka ya seneng Ratna ya. Oh, sak tutup kok yang. Apa? Dinge kene dikono dijaluki tulung omawan ya. Bodo kedua ya wis tuku maksude kuwi nganti saiki sik tutup sing kuwi kono. Ala nang merah ya wis buka kok. Wingi kan bodo kedua kan isih tutup pemirsa. Omawan kentek pakan jangkrik pakan jangkrik pakan makno. Iki masuk di. Oh, iki saya melok kentok. Enggak apal. Kalau aku penasaran kantor apa iso jenenge? Kantor hantu. Wis bangun kok adohe mbok ngono. Apa dikek kantor apa? Apa ndak tinggal koperasi apa piye? Menikmati ya. Ki bakal sing dienggo kerja Mbak Isma karo Tante Dini insyaallah bisa. Gedungnya apa dadi ning daerah. Berarti kene wis balong lho Mang ya. Ki Mang. Semelok daerah Balong. Wah, ana kereta pemandangan langka iki jarang tak lebokno konten. Kereta iki jurusan ndi ya? Jakarta. 1 2 3 pirang gerbong ki? Ambarawa. Oh, Ambarawa Express. Aku nek kae tuku klambi ning kene pemirsa. Nek klambi sing kae. Kereta mudik arus balik, Ding. Iya, mulai. Oh, mulai ya. Duduk anu. Lah apa? Oh, Sancaka. Biyen Mas Anto bercita-cita jadi masinis. Tapi Allah mentakdirkan sopir trailer gak apa-apa, rezekine padha ae halal kanggo keluarga. Sing penting semangat. Iya, hawane adem mek
ngapain gawe wedang? Ngapain gawe teh hangat aku kok? Jangan dulu apa? Aku lagi Isa duwe aku. Antangin duwe. Saurunge Mbak Atik mudik aku wis cepaan. Soalnya bakulku mudik nang Purwodadi pemirsa, bojone wong kono. Iki puskesmas Sekapuan. Iki mau tak skip. Oh. Damai, tenang dan tekan omah. Alhamdulillah isih ketemu Mbak Sri, gak sibuk biasanya kan wonge ana acara apa kadang kala sawah. Gak ketemu Mbak Puji soalnya wonge yo lagi iring-iring nang luar kota pemirsa yo. Wis tak WA, yo mari piye yo jenenge dulur ki yo keluargaku yo ning Cepu yo ning Jepon pemirsa, dadi yo tenagane sing gak kecandak. Dinane gak kecandak dulu kesibukan dhewe-dhewe ya, penting wis padha lahir batin ibu saya. Terima kasih nanda kontenku Pak Ojo lali lah kamu sahabat keluarga Mas Gopem dan aku yang bersprosing. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sampai jumpa di konten selanjutnya.